lanjut. Luar biasa. Yo. Wes guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Karo. Balik ke separuh. Aku bayarnya penuh Bar kita. Wah, jan iki pancen yen iki ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali busri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Nggih, nderek mawon. Oh. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados. Ger
biasa nggih. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak D Gareng. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing goro-goro. Iki sing perang. Nyuwun idi palilah dumateng Bu Sri sak keluarga Pak Andreas. Mumpung anak kula ingkang barep si gelar pamayang menika libur anggenipun sekolah. Mangke mboten ketang sak kemperangan kajengipun perang gagal. Wah iya generasimu. Kapan bocah iki bisa tampil yen ora entuk apa iki wektu kanggo pentas kaya bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestakake dawuh Biyung.